Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo guys, halo pemirsa, apa kabar? Kali ini Mbak Deni sama Mbak Isma. Yo, ini ki pemirsa, budine yo. Ingat tadi Mbak Deni buru-buru koyok, anu, polai koyok tergudak maling. Ki apa ya apa rencananya Mbak Deni ambil Mbak Isma pemirsa? Walah, lah guys, suka tuh sampai tukul nenggunin dur gendeng. Enek pangan ular. Anu pemirsa. Alhamdulillah subuh-subuh jari untuk rezeki nomplok kok ngene sapa? Kondone Mbak Tari. Mbak Tari yang ada di Magetan. Mbak Tari yang ada di Magetan. Matur suwun sangat Mbak Tari. Moga-moga Mbak Tari diparingi sehat, lancar, seger waras. Pokok man antum selamat, alhamdulillah, amin ya Allah, untuk, ya Rabbal Alamin. Uang tapi dibagikan pemirsa, dikongkon beli amanah, dapat uang, disuruh membelikan telur ke satu kilo nan, nenek Mak Damis satu kilo menas, wong enam berarti 6 kilo. Lagi gue ngendok yang ngopi. Pokoknya ya guys ya, Mbak Kemi, Mbak Isma, Mbak Eka, aku Mbak Mi. Jadi wong 6 pemirsa ya. Terima kasih Mbak Tari iki wong baru, Mbak. Wong anyar ya. Salam kenal Mbak Tari. Sehat selalu. Lah Mbak, wong Magetan kok cedak ya. Heeh, Magetan. Mbak Deni urung tahu Mbak Isma ning gone Mbak Ketan. Wes serah aku, start. Pas ning gone sarangan ya Magetan. Wes, iya sik, guys. Cuma tak kon jupuk Mbak Isma, sok Mbak Isma mau yo. Aku yo jupuk duwe. Dadine yo sekalian, kirane dia tak cangkenge gondol undul. Malah lemes. Alhamdulillah setiap Mbak Isma ape bergegah berjalan mesti untuk rezeki. Iya, kok yo mesti bareng ya, Den? Bareng mesti iki lho, guys. Ayo ngono. Tak eling-eling mesti. Alhamdulillah. Yo ora njaluk ora apa pemirsa, aku tak kok derani. Yo sing gak seneng ya aku dilane. Dingin komentar yo ngono. Ih, sapa ku lho? Kok wong angger tuk rezeki kok kowe kok bingung lah. Nah, kok derane aku wis mbek Mbak Isma. Ora sah. Oleh meroh kondi. Ora sah gagas komentar sikirane elek dan gak seneng karo kene ya wis beno, sepenting kene tetep berjalan sesuai amanah. Ngono wae. Nanti bakal tak belanjakan borong telurnya Mak Damis ya botas mulai nyeplos ini tak dono sih helmnya guys ini Mbak Isma mang ya wis mandi esok wis meruput pemirsa wis walah sampai kelup alisnya biji gimana hilang separuh ketera angin walah butuh ini esok jipuk duit kiriman apa tak ternone randu guys engko ya ape anu perono yo cilik-cilik buke ayo oh kleru ne salah ne opo piye ya apa kok langsung budal iya ya wis kita berangkat ya kita berangkat juga sih randu engko ne randune siapa yang ngonten dhisik? Kowe nang mae kok sampe lo? Buya. Aku ora nggo dhuwit sing kene njaluk jajan malah. Utang Mak Damis yo. Gak nggo tas tenan lho aku. Ora usah, ora usah ngono melok, kok gak dijajan ae. Sedih lho, kene kok melok pora. Jajan. Tambah nek malah njaluk sama ya ae kae Mbak Dini. Dini. Selak kok jam engko ya aku pengen randu Mbak Deni apa mapak sekolah dadi mesisan lah kan kok tanggungan Mbak lu tadi selesaikan sekalian mumpung aku cek plong kene yo ben plong ya Mbak ya piye iki jajal anu Mak Damis surat dodol iki pemirsa tutup iki piye aku apa ndang ning randu guys soalnya ora iso engko aku nek sore-sore udan terus engko enek polisi cegatan iki Mak Damis sore enek tutup bagaimana iki eh padahal wis sampe jam 09.00 ya Mbak apa jajal engko WA kan duwe nomere buka ora ngono teko wis makan ning mas lho cek tutupan iki atake turu ora turu lho iki bar ono apa iki lho nah tutupan iki Dunder. Nah,
dodol apa ora? Tuku ning pasar nek ora dodol. Ning mburi kono mangati niki wonge. Wis mulih lek ngatine. Cek turu ta. Sendale nek kabeh. Mak. Pak Demis. Ora enek, Gus. Mobile ning kono wisan. Montore tapi dering kene kabeh, montor apa? Paling cek turu. Ora enek, Mbak. Lek iki. Omong ta gak ngarani njebo. Tapi kene kene, Gus. Iya, aku ning pasare. Lah kok ya jenenge kene? Ya maaf ya Mbak Tari ya, kita. Paling Bu Deni ngene, wong wes jalan-jalan aku. Kok tau yo. Iya, Mbak. Wah, oh ya pi. Nek aku ngono kok gampang nek bare kuwi lah Mbak Isma apa ning gone randu bareng guys. Marai aku gak langsung mulai nginep maksudnya nek ning randu iki aku nginep beberapa hari. Jadi nek dilaksanakan kan ndang sesuai amanah ndang wis rampung ngono lho. Maksudnya ngono wis. Piye? Aku tak telepon Mbak Tari di sini. Eh, Mbak gampang. Iki kawasan parkire, guys, ning kene. Lah iya ni. Lah golek dhuwit, guys. Ayo Mbah gampang. Iya, sendalane. Iya. Enggak apa-apa. Kuwi ning kono jeplak. Lah iki delok kas wis jam 09.00 iki, guys, yo. Dhuwit kok wae? Enggak. Tak bawa aku ya. Oh, iki. Aku ora nggawa kas. Ono ning kuwi lho nggone Mbak Ana. Enak ora? Lagi mana? Mbak Ngatini ya? Bersih-bersih. Mendarat. Oh, mendarat. Tapi ini esok tuku sabun yang gue main, Mbak Ngatini. Oh iya. Satu. Satu. Itu sekarang. Gimana mesti Mbak? Mbak Tari ya? Orang kena beli di Gorono Puspapat, Nuru Lupat Patang 6 mo? Ini sakit lo, kurang. Ini ada Gorono kok. Gak boleh ngising guys. Baik, aku ngomong. Gak boleh, aku ngomong. Aku ngomong, aku ngomong. Aku ngomong. Wes. Mapak sekolah bering lah kalau bakule kalau bakule ini kamar mandi bandung tak borong mas mana kira
Kok tuku ning kono gak iso nggawa aku. Ono sing apik. Pok. Balekno iki. Balekno. Balek. Ora didol senene. Ayo nek ning guri ning guri. Ora ketok aku. Iya parekku sesuk ning guri le. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Guys. Langsung dibagi langsung. Yang ada di Magetan. Ruangan yang Magetan, kok Taiwan. Kanggo Mbak Tari matur nuwun, iki mung tak nggo pirang-pirang sasi yo Mbak yo, makasih untuk rezeki sekilo. Lha mung dhewe ane pirang-pirang sasi. Iya, kon napa mak. Makasih ya, Mbak. Makasih Mbak Tari. Oh, diparingi lawang Mbak Dewi. Dongak napa sik? Dongakno sing fokus nek Mbak Tari nek nyambut gawe diparingi lancar. Usahane diparingi sehat seger waras. Wis ngono iki meneh dongane iki yo ngono iki. Terima kasih yo Mbak yo, rezekine lancar, seger waras, pokoke di lipai keberkahan yo matur nuwun. Mak ki mau goleki Mak Damas blebek iki gak enek wong. Yo urung buka iki warunge. Biasane isuk yo. Iki jam 09.00 lho, Mak. Jam 09.00 lho. Dewe tuku nang ndi? Tuku nang pasar lho Mbak Isma yo. Aku pe mapet Mbak Isma pe ning gone doke. Tapi tokone dibuka. Gak. Oh, buka. Biasanya jam 08.00 iki wis buka. Omah yo sepi iki. Ya yo nanti guys. Jane pe kon tuku yo tukune liyo le yo. Heeh. Wis tak WA tapi Mbak Tari mang. Iya, sempet kandhani. Wis tak kandhani yo. Langsung. Langsung. Makasih. Ya. Heeh. Oh, ya. Malah aku pora. Astagfirullahaladzim, ya. Dari Mbak Tari. Oh, ya, Mbak Tari. Magetan. Mbak Tari, terima kasih dikasih. Lawang, Mbak Tari bagi saya. Amin.
Mbak Isma sampai nginep pirang-pirang dino ya Mbak Siso. Assalamualaikum. Bahkan ora enek-enek Mbak Eni. Wonge mendarat nang kene iku lho, tunggare lek ati ini. Aduh. Ini dapat rezeki dari Mbak Sari yang ada di Malang. Iya. Amin. Oke guys, yo. Mohon maaf ya pemirsa yo, terima kasih. Ngongkon yo ndang ngomong dhisik. Semoga rezekinya tambah lancar, amin. Panjang umur, seger waras, nek ibu lawang Mbak matur dapat 1 kilo. Oke, mang sidone beline ning pasar, Mbak. Mbak Tari wis tak WA pemirsa, aku ndang aku mbok ujet kok kono nggone lek damis kok mbok beli nang pasar. Wong iki mau sampai jam 9 lho. Jam 9 tenan ta Mbak iki? Tenan. Jam 9 aku dilongkos siap lapak anakku. Urung buka tapi ndek sore kae lek kos lek jape ki rene. Njaluk godhong kelor aku. Apa ning ndi? Nek preksa kok montore jek nang omah. Mobilnya tapi gak enak guys, tapi namanya Mas Arifin mobil ini. Heeh. Wah, aku mah kok yo ora tengok Mas Arifin sik yo. Tapi kan kuncinya sing nyekel nganu pemirsa mak dhewis. Wis ngono ya. Mbak Deni dan Mbak Isma pamit, matur nuwun sama Mbak Tari yang ada di Magetan, aja kapok-kapok ya Mbak ya. Dikeke amanah kok blenjani janji maksudnya. Ya tapi wis tak WA tenan Mbak wonge, tak telepon tak WA ki mau. Wes ngono. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Isma. Sadang ana rezeki tambah lancar, diparingi sehat seger waras panjang umur. Deni Mbak Isma pamit, becik titik Allah ketara. Dadi wong apik aja sampe ngelaran wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.